lek berarti. <laughs> Mangkane urip niku kudu tansa ngati, ngati. Jure ning suka kelawan suka kudu eling lan waspada. Ning jaman saiki akeh wong sing padha seneng-seneng, padha ora eling lan ora waspa. Waspa padha kesenengan malah tansaya Contoh kathah. Lho nalikane hari raya Idul Fitri seneng seneng karo keluarga rekreasi nengone pantai ora hati hati kelelep kena arus ombak wassalam nyawa hilang enten apa boten ada lu niki lo eh tong beriin buatan tenen napa n napa pak L layu enten laut Eh. Lah ya nang sego. Oh nang kene ora ana segoro. Maksudku kuwi Ya Allah, ya Allah. Eh <tuh> nang kene ora ana segoro, Mbak. Aman. Lho, rumangsane nek mati ngono apa terus nang segoro sik ngono wae piye? Lho, nuwun sewu. Lho nyatane kebanyakan nggih kata kok. Kecelakaan, angka kecelakaan setiap tahun kan pasti ada nalikane mudik, numpak montor kadang sak karpet dewe Nyebrang sak pena e dewe, ora delok kiwotengan Mungkin apa buatan? Katur siwaten iku Lu sak salah-salah e nyebrang ora delok-delok kuwi ngono terus tabrakan karo Nopon iku kendaraan liyane ngono nyalah kendaraan liyane Iki gak gelem ngati-ngati. Lho, mangkane ta monggo seneng-seneng oleh. Ning kudu tansah eling lan waspada. Teng alam donya niki nggih seneng-seneng monggo. Ning awake dhewe kudu tansah eling lan waspada. Eling, eling karo Allah Subhanahu wa taala. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Wedi sira maring Gusti Allah ning nane. Mas padha karo sing jenenge apes lan pati, sebab napa apes patine ni manungsa niku sedaya rahasiane ni Gusti Allah. Mangkane urip teng donya niku ngelinga besok besuk so bakal dipapa niku apa polah tingkahhe Datang alam donya dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mumpung urip datang alam donya nek gak pengin cilaka, urip aja padha sem sembrono. Ayo monggo sami tansah ngati ngati alon-alon ning kelakon ngibadahhe maring Gusti Allah manembah aja nganti lali. Josan brana

kayak Sumini Sumini sapa? Ini Oh, aku ora kenal loh. Oh, oleh dik tak Neng neng nong no <tuh> ah, <iya kui. kuh> Jadi neng ngalam dunya kudutan Sae ling lan mas La, Alhamdulillah sama nikoh kita Saya sakit kepanggi kalian di nori Hari raya idul fitri Halal bihalal Ketemu kalian bulan sya Ketemu kalian bulan sya Remen apa mbak Remen ke bu? Remen ke pak? Alhamdulillah Alhamdulillah, alhamdulillah. Ketemu kalian di Noryoyo. Nek wong Jawa ngarani apa Bu? Bodo. Hah? Bodo gedhe. Bodo ora loro, Kok bodo gedhe iki Bodo gedhe niku bodo cilik niku kupatan. Oh, Allah. bodo cilik iki kupatan. Niki bodo gedhe. Walah ngono ta. seminggu. Hah? Bengange oh, se seminggu Oh, san napa seminggu, memang memang iya ngono kuwi. mangan napa niku pancene kopat, nggih to, bodho kopat. Kocin. Menawi kula kathah lepat. Lah ya kan kopat toh. Kocin. Menawi lepat, Ini. menawi kula lepat nyuwun ngapura. Heeh. Lah terus. Lah Alhamdulillah ketemu Diryya wong Jawa ngarani bodoh bodoh niku asrin saka tembung bakda utawi barbaran tegessipun bakdo utawi barbaran, barbaran. angeing lampmpa siam pos traweh ing wulan Roma Ramdhon Nadi <tuh> lebur ing dina Rio Riya Allahumma Allahumma, Amin. Lah Ramadan hari raya Idul Fitri niku janjane bodone kanggo wong sing gelem nindakake ibadah nalikane bulan suci Ramadan. Wong poro so, shaimin niku dinuriayane oleh merayakan hari raya Idul Fitri. Hari raya Idul Fitri niku dadi janjane, janjane bodone kanggo poro so, shaimin. Wong sing gelem nglakoni poso, wong sing ngabakti maring Gusti Allah, sing iman takwa maring Gusti Allah niku pantes merayakan hari raya Idul Fitri. Laisal Eid lima lebih jadid, walakinnal Eid man tu'atuhu yazid. Hari raya Idul Fitri bukan bagi orang yang baru bajunya, tetapi bagi orang yang meningkat ketaatannya. Ini zaman saya ini bodoh salah kaprah kok, bodoh salah kaprah. Dinoryyo jaring naapa Dinoryya malah berlomba-lomba berbagai macam jenis makanan berlomba-lomba pakaian baru. berlomba-lomba berbagai jenis jajanan sing renorno loh niku kim monggo wae silahkan sing penting niku tarah ya ora maksa tarah ya ana ora popo. ter diimbangi eh baddae temenali kokinglan suci Roma Ramdhon Laura mashora ora darusan yo blas eh, nalikane selat tete budha dhisik dewe safe nang ngarep deweke mergo sarunge anyar kok sarunge anyar klambine anyar kopiake anyar ro kowe anyar sak srandale anyar montore yo anyar ra ketang sing penting penampilan sapa so <cabi> <tutututuan> simoni <laughs> <cabi> oh, oh anyar mau oh makasih loh mbah kok senengane kok tutuh-tutuan iki wis mas jo mbah oh bojoku anyar ya nek ya bojo anyar ya monggo nyari bojo ya silakan Neng aja ben sasi bodo, terus bojone anyar kui jenenge ora kuwi jenenge ora manten anyar nek raben nek kuwi ta. Matu. Mbak. Muka kadhoan piye? Eleh-eleh. Ojeh. raben kok kadhoan. Ngono alasan loh, kan sunnah rasul loh, Mbak. Rabi niku sunah Rasul. Wong ana nek ngomong perkara bojone kon tambah ngono alasane sunah Rasul ne buawt. Pinter oh, pokoke muaji nang ngarep dhewe sunah Rasul. poligami sunah Rasul. Wong wedok ora ngijini bojone poligami. Wedo padha karo manut karo dawuh Kanjeng Nabi Muhammad. Pi nerak sunah Nabi Muhammad uh, ngarep dhewe pokoke. <tuh> Tapi nek kon Senin Kamis poso ngono musrat. Nek kon salat tahajud wengi ngono, tangi pipis tak turu neh. <tuh> oh, nek perkara rabi kok maju ngarep dhewe. Wong kene ya ngono ta. Tiang mriki nggih ngoten niku. Yo tunggal. <Okay. tuh> <tuh> Ya Allah ya Allah. Lah niku sing mendingan gelem salat setahun pisan. Nah sing muwegel niku ya kuwi wis poso ora tarawihan ora darusan ya ora salat id ya ora butuh takbiran muelu. Heh. Wuh bung ngak bung ora. Allahhu Akbar La ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar walillah elham ngalane gojalahe lain bae ngene wak takbiran kok sing apik. Wong sing disebut asmane Gusti Allah. Lu seneng ki kena. Ning yo disawang to ya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Kak enak. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Allah. Baleni nah, ya Mbak. Baleni, baleni. <Sydik> <Sydik> kulino yang nguri itu kulino uh. ngendangi. Ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya zaman sekarang ini. Wah, wow, jenenge Roma. Apa hari raya Idul Fitri lae merayakan wah wow, penuh dengan yang namanya hura-hura tanpa gawe etika umpama nih dangdutan jadi penyanyi nih wah rock, rock, mini wah ya Allah cakat Allah dang monggo silakan dangdutan monggo yang penting penuh dengan yang namanya eti etika dulu entah acara napa apa hari raya Idul Fitri menungsoi kembali kepada fitrah kembali kepada kesucian lu Tema ini merayakan Semarak Hari Raya Idul Fitri Loh. Kembali kepada fitrah, kembali kepada kesucian, lebaran Tidak ada yang bisa mencobanya Tidak ada yang bisa mencobanya Wah penyanyi ini tidak Wah tidak ada yang bisa mencobanya Wah tidak ada yang bisa mencobanya Wah tidak ada yang bisa mencobanya Beri contoh Beri contoh, beri <laughs> merang teresan Lah piye koyo ngono kuwi. Ya Allah. Lah ngono pada padha karo napa? Wis bali Fitra, bali suci bukune wis resik ruwetine. Ya Allah Gusti. Silakan monggo dangdutan. Dirisma iki ya seneng dangdutan. Wong Dirisma dhewe ya duwe dangdut. Neh goyang dong. Sari Bro, goyanganku khusus kok. Engko disawer Mbak

lambine kerlit kretik pokone kae wah wow, samene piye kok he limang taun dul umur 5 taun Zaman semono katok sakmene wah wow, you can siwur wow, rambute kucing loro saya kok ah. enjo kek ngeber wah wow. tak wong isar piye <guluh> Jajal khusus sok. Nak ini nak gua <guluh> iya. <guluh> <guluh> Jujurin. <guluh> ya Allah ya Allah. Lo <guluh> napa nyanyi, kan? nyanyi, nyanyi dangdut ni ku zamanin dicek zaman celian kula niku Ni ku uh, lagu ni ni mbak apa kelingan Ma Duduk Mas Bobby, Engkau pujaan Masih. Mas Bobi. Kaelo. Lagune nek uh, ga salah lagune cucu cahyati. Aku zaman jamanku sek cilik. Aku kan saiki wis STW. Setengah tuwek. <tik> eh? Awet ta kuwi Formalin. <tik> formalin. Eh, formalin. Iso Ah uh, jar dendang Du Syaiku ya kena uh, padune rame lumbayari kok <laughs> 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 Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad iki kalaen <laughs> <Allah salli> di sineh dirisma jriyane lagune Mas Bobi <laughs> utawa <laughs> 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 nek gak ngono nek sing Jawa kuwi kethok asale saka telo ngantuk iku tambane apa niku nek nek kak ngono kuwi sedang-sedang saja asik nyupa palapa teh nyapa lebetne nyebutne merek liya ngono namu keno kok nurul hikmah ngono apa-apa kok silakan Derisma ini juga pecinta seni nuwun sewu napa niku ndang ndangdut oh Derisma ya seneng musik saya juga nyu karisma musika Insya Allah tanggal itulah saya tinggal Semen Gresik, mungkin pagi. Nah, terus inget-inget ini, nyanyi dangdut, ya menak. Kau oke. Okay. Langgam, bagus. Cilbapan, pakai-pakai muslimah, kan ya tetap enak dipandang mata. Enak didengar oleh telinga. Gimana pambatan? Bisa dinikmati, enak, ngene lho. Ketoprak, nguri-nguri budaya Jawa, sae. Zaman saat Niki Masya Allah. jenengnya ketoprak wayang kulit jarang sekali nenggone televisi malah belas rau neng mungkin apa mbeten? malah nenggone TV saikimu isi ngono kaya, isi netron, isi nengwong tukaran gelutan, ranggono boca cerit diwarai pacaran, yuk! kiyo ama mas boy Hmm. Ne ra mas buah engko ibu-ibuke ya ngono kyahoti utaran. <usik> Masyaallah. Lah ngados ngaten niku lho. Pripun? Eh, Nek jenenge ketoprak. Niku kan nggih wayang kulit sae. Nek dalu denismat ngene ibu yati pesek. Badan. Nak, no, eh. Ben -ben. Ngaji badan Kalau mau, eh tanggal 9 malam 10 nggih, tanggal hari-hari uh, kalau Sabtu malam Minggu. Sabtu malam Minggu dari semak datang ini <coughs> dalam ipun Bu Yati Pesek datang ini Yogyakarta dalam rangka acara uh, tasyakuran pernikahan emas 50 tahun penjenengan ipun Ibu Yati Pesek kalian Bopo Mario Niki hari ini siang tadi janjani di Suwening siang kalau mau pengajian tapi mboten saged lah pun, budal ning pati gini hari ini siang niki niki malah enek wayang wong enek ketoprak para seniman-seniman para kadang seniman sedaya kempal wonten dalemipun Bu Yati Pesek dalam rangka acara pesta ulang tahun pernikahan emas 50 tahun oh, niku nguring-nguring budaya Jawa wong Jawa ki budayane saya kok saniki mu tingkah laku gah totok tata krama tata basa sing apik duweni sopan santun nggah sing paling apik ya wong Jawa kok ngira apa mboten Wong Jawa iki ngaturi darang kuwi ngaturi unjikan lan ing sing manggah ning nggih sae monggo lho kula aturi engga dipun dhahar monggo kula aturi engga dipununjuk lho kan menak tho sae monggo kula aturi oh nggih matur nuwun ha ah, wong Jawa ha eh, saiki ora TV tontonane ora gendah kabeh kok ka. karo guru wani wow, makane bocah zaman saiki ya padha niru kabeh ketemu karo gurune eh halo bro yo Pak ngopi nang warung yo jaman dhisik gak mani ngoten niku ketemu karo gurune ketemu karo ustate ketemu karo ustade salim cium tangan lho ngoten niku salah bawa tingkal aku unggah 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 monggo kita sedaya jaman saiki jamane gak karo karwan monggo dipun bentengi iman takwa ngabukti maring Allah Subhanahu wa taala mumpung kanggonan nyawa mumpung sik diwene nyawa kalian Allah Subhanahu wa taala ngeling ono menungso niku kabeh mesti bakale Seda. makanya diwene kesempatan ketemu kalian bulan suci Ramadan ketemu hari raya Idul Fitri gunakan kesempatan waktu hidup dengan sebaik mungkin untuk lebih memperbaiki kualitas kehidupan kita mana Mbak Iman tak kemarin Gusti Gusti Allah ngelingono menung suami kusok mesti bakal mati nek ngomong perkara mati niku kabeh wajib leres napa mboten tegese wajib niku gelem yo ya mati ra gelem ya tetep yo tetep mati aina mata kuno ya dirikumul mautu wala kuntum fi burujim musyayadah dimana saja kamu berada kematian akan mendapatkan kamu sekalipun kamu di dalam benteng yang tinggi lagi kokoh ini ngediwai siro panggunaan ini pati mesti bakal tokoh marang siro senat yanto siro sak jerning benteng sin diurut terkuat ini tarah wayai mati ya tetep ma mati sing ganteng sing ganteng di sing banter ngonin lo sing ganteng sing ayu sing elek Singduwur, sing duwur sing presiden menteri gubernur kok saya so yang diledek mati ngoten lo presiden gubernur wali kota bupati camat apa menen lurah mati nuwun bu lurah jenengan sedaya niki mati niki guri niki gula urep <tuk> tapi aku nekon mati kari dewi aku ya mah nah, mendem siapa <tuk> <tuk> neng nah, perkorannya duduk mati nih tapi apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala sesudah datangnya kematian Lo nih apa sih dipertanggungjawabkan di hadapan Allah sesudah datangnya kemati kematian ini kisah penting maka ini orang sewa, ibu, ibu, pak jeneng yang mati ini kenapa dipendam dengan jero lemah ini kenapa bapak ten? lain duduk lemah kali ini apa? pacul, kenapa ngerti arti ini pacul? biku, eh? biku saya ingin pak biku, oh biku biku ini yang ngerok lemah kisah pirong biku kematian masal bibirku omodewe kematian masal ini tidak masal iku iki sak arepmu lah <laughs> Neng dine di, di kuwi? Kematian masa teng pundi? <laughs> sing umum mawon, sing lumrah mawon. Biasanya nek duduk lemah niku ndamel napa? Acul. Ngerti artine pacul mboten? Ngertos. Napa? Dikipatno ucul. <laughs> Iyo, haa, mergo danganane ora kenceng kok. Kuwi nak ngelemahi. Pacul maksudine napa? Perkara papat aja nganti ucul. Meni pengeling-eling kok. Dikipatno ucul iki leh duduk lemah mbok guwai ngono ya ucul. Lah ge pacul iki sakono. sing sing ucul lak lemahi. Heeh. Pusite perkara papat aja nganti ucul napa niku idza mata benu adama ing qata amaluhu illa min salatin shadaqatin jariyatin au ilmun yuntafa'u bi wa waladun salihun yatula tambah ana siji salat to iki lho perkara papat aja nganti ucul ni sangune wong mati kanggo Guswan maring ngersaning Allah dudu dudu bondo dunya raja brana omah tingkat mobil mengkilat boten Samah ombor ra bakal digawa mah gedhong ra bakal digendong bojo ayu becane sing nemu alhamdulillah wis senengane nemoni rondo-rondo ya Allah ya Allah ngono oh, ayo ya hmm oh rondone ayu anak lima gak apa-apa Heeh angki-angki ora ora melu gawe-melu mombang ya Ya Allah, Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli alaihi papat, haji nganti Ujjol, nikisangu ni wang urib dateng alam do Do maring gusti Maring gusti Allah Do termasuk uang mati ni wong mati jenazah irak diri di Paringin apa ni lemah dikepeli ni kan Gelu Meriki ngarani ngegelu Haji nganti tu gelu berkara ta telu Sotako jariah ilmu manfaat putra sing soleh lanso Lihat, dengan aneh pacar jenenge Doran do eli ngomarang pe Peneran. Pengeran Dibure kuburan dincepin apa? Patok Eh apa? Patok Pat Patok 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 Lah ya patok Senes maesan <laughs> Tengerlah nge maesan Dion nge kurang ngarani maesan Wala oh mriki tenger nek mdyun maesan. Maesan iku tegese apa? O mae sing pungkasan. Maesan. Heeh, yo patok yo pikirene dhewe ngolak ngalik ngene iki yo angel ora meru mbayar Mbak. Nun Sri Muhammad. Lho niku lho, dadasna menungsa niku pod dueli ngos mesti bakale se. Situ suatu saat pastikan datang terat teng, -teng. Oh, ya, sakit badan lakukan lagi sakit g okay, ayo aja Ajud, aja dur dur refes sak itu ref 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 refes apa itu ada dua oh iya wes sama no g yo musik asi akan mati saben-saben sing kang wani kusuk mesti bakal le ma, mati. Mangkane mumpung si urip, monggo golek bekaling urip bakal digawa kanggo sangune ma kanggo sangune mati. Sangune mati niki termasuk salah sawi sawijining cara tobat nyuwun pangapura maring Allah Subhanahu wa taala. Nuwun sewu, perkara ngomong perkara tobat, enten gandeng kalian halal cenenge janjane halal pi halal Napa to halal Napa halal pi halal Bu Ibu napa halal to halal to halal Pak Napa halal pi huh? oh, napa <tuh> halal Oh halal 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 pihalal, halal napa syariat Adat napa syariat tersurat napa tersiratnek menurut kula halal di halal niku adalah adat dan tersirat ne perkoroni halal bihalal entah itu adat entah itu syariat entah itu tersirat nopo niku tersurat niku ora penting sing penting halal bihalal niku yang penting adalah ada manfaat dan tidak keluar dari jalur syariat gini apa mbak Ten? sebabnya memang halal bihalal itu adalah sebuah adat budaya yang hanya ada di Indonesia halal bihalal niku wonten ning Indonesia tok Tengene Arab mboten enten halal bihalal niku mboten enten. Ini, enten nih enten nggih dateng ngene Indo Indonesia. Tapi mboten aku aturan aturane syariat halal bihalal niku saling maaf, memaafkan kesalahan di antara kita. Halal bihalal saling menghalalkan, saling menghapuskan, saling mengikhlaskan, kesalahan yang telah kita perbuat selamai, selama ini selama ini bodoh saling ngapuro ing ngapu ing ngapuro niki ya ana perintah saka Gusti Allah afwa wa urf wa a'rid adil jahilin jadilah engkau seorang yang pemaaf suruhlah orang berbuat yang ma'ruf berpalinglah dari orang-orang yang bodoh jadi jenenge ngapura marang kesalahane wong liya panjenengan diperintah kalian Gusti gusti allah halal bihalal ngapura ngapuranan la halati halal ini sendiri diilhami dari yang namanya manusia selama mengarungi batera kehidupan di dunia mesti orang luput saka so, sing jenenge salah lan dosa so. al insanu manusia tempat salah dan lupa menungso panggonane salah luput lan la, lali jenenge wae menungso menus manus panggonane dosa panggonane dosa Mangkane ben dadi, ben ora dadi menungso. Mangkane merga menungso niku manus-manus panggonane dosa, so. ben ora dadi menungso. Aeh dhewe iki monggo sami ngapura ing eh ngapu ngapura. Lah ora dadi menungsa piye to, ben padha dadi manungsa, so. iman demunung marang sing kuwasa. Nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Halal fi halal, menungsa duweni salah lan dosa. Kale sinten? Setunggal maring Gusti Allah, hablum minallah. Nomor loro ne hablum minannas marang sapadaning menungsa. nomor 1 setunggal hablum minallah dosa maring Gusti dosa maring Gusti Allah. Sarane tobat nyuwun pangapura maring Allah Subhanahu wa taala yo kanthi tobat sak bener-benering tobat taubatann nasuha. Tobat sak bener-benering tobat diucap lisan, diantepin ning jero ning ati diwujudken dening yang, yang namanya perbuatan, segala bentuk kemungkaran dan kemaksiatan disingkiri perintahe Gusti Allah dilakoni, dilakoni. Ternyata-ngata akan anggone mau istighfar Nomor lorone sholat lima waktu Mau sami dilakoni dengan benar Sing nomor telu ngedono perkara maksiat lanmu mungkar Niki lah lima waktu nih aja nganti ke kari ini kita buat rutinan awal lumah yuhasabu bihi abadu qiyamati sholat hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat adalah masalah sholat Wong Islam ngaku agama Islam besok penyumbel buswarga nih Allah ojo kan dat anggun nih lampai sholat sebab kenapa sholat minangka kunci nih as asolatul imam as asolat tempif khair sholat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan miftahul jannah la ilah ilallah Muhammad Rasulullah kunci nih suwargo ilah Muhammad Rasulullah kalimat la ilah ilallah Muhammad Rasulullah niki kewan tanisak so sholat makanya nari kau sholat menung soai dewi wangi selam sholat mesti mau tahiyat ashadu alla ilaha illallah lallah muhammad rasulullah tahiyat lu lu jenengin la ilaha illallah muhammad rasulullah nak wantannya saat jeneng sholat wong ni ratau muni la ilaha illallah muhammad rasulullah kamu kau ngaku ni agamani islam berarti kan ratau sholat sholat iku kuncining suargo ngaku nengang komunik islam ayo monggo lima waktu dilakoni tanda yakti syukur mara nikmati gusti gusti Allah lakuk syukur mara nikmati Allah mbak ngeh kita ini oleh Allah sudah diberikan banyak sekali nikmat Allah ni kumarrahman ya maharahim buatan namung maringi neng ya diteres nani lakuk ngono contoh mata telinga, hidung, mulut belum nikmat anggota tubuh yang lain. Niki peparinge Gusti Allah, rahmane Allah. Mripat rahmane Allah. Kuping rahmane Allah. Irung rahmane Allah. Lambe rahmane Allah. Ning Gusti Allah menehi aja mung di ana peniku napa Gusti Allah menehi mung apa sing diwenehi sekaligus Dengan manfaatnya. Mata rahmani Allah, iso dinggo ndelo, niki rahimi Allah Kasih sayangnya Allah Kuping di template-nya, Allah, niki rahmani gosi Allah Di template ki kiwa tangan, plek-plek, sampurno Niki rahmani Allah leh maringi gosi Allah fungsine nya karek Allah, diwene kuping iso dinggo ngerungo Niki rahimi Gusti Allah Gusti gosi Allah dan masih banyak nikmat-nikmat Allah yang diberikan kepada kita menungsa kamu kok gak jaluk ini meraih, jenisnya uang ini di Venera mesti matur nuwun gimana apa mbak Tuhan? nah ini menungsa ini lebih jawa matur nuwun antara Allah kok lah kok mbak? contoh survei membuktikan hmm? Tangklad. bu ibu nuwun sewu bulurah badhe kagungan kersa jeneng dicauhi daharan ning madyun ngene kula niku nek, -nek, nek, Saming Saming. nek ponoroga, ngarani diwewei mriki napa sami nggih sami nek ponaraga ngene marasa pah kula ngarani ditonjo heeh tonjaine ngene kula madyun tonjoi ditotas ditonyo lho heeh mm -mm. tapi nek ponaraga niku nek masane nge ngendikane ditonjok Ternyata daerah nganjok nama niku, ya ditonjok. Aku pertama bingung, enkel-engkel-engkelnya pujok pula kok mau, ne. Anu, napa, anu, Dinda nganjoknya ngga tenggeriau? napa? Anu, ente yang badem priku, ente napa tuh? Anu, badem nganjok. Aku bingung nganjok, ya Allah. Nanjok niku napa tuh? Nanjok, anu, niku nga ngeterima am, niku loh, Dinda. Neng, Kon nonjo weweh to nonjo ora weweh nonjo tanjo niku oh. ternyata ya tiap daerah mempunyai dialeknya masing-masing Ponorogo ngarani nonjok, mejir ngene iku ngarani weweh aku bojoku perkara tolo engkeleng kelan yo tau kok Kacang tolo, wi lho ngarani kacang thulo napa napa Eh Oh trandol apa? <tuk> Serondol malah beda meneh. Kacang tolo medion gini kulo ngarani kacang tolo. Ponorogo gini moro sepak lo ngarani kacang loto. Di <tuk> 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 yang jenengan pun dahar empun. Tanu dahar napa lo ya? Kalau ibu dewa dimasaknya jangan loto. Loto ini napa ya? Kacang lo tidak gak tolo to. Loto tolo. Jenengan ini salah ya. Loto jadi loto. Lho, yu engkel-engkelan kiyo tau. Akhirnya yu tak genanin nang ibu murah sepuh. Bu, yunan dewa wu, anu tau, jangan tau lo tau. Lho tau, engkel karo murah tuwaku piye. <tuh> Ternyata yu mau beda bahasa ni tak dewa hu. Nun say wu, njenengan di Cawasidara kale bulurah. Merka bulurah badai kagungan kerso. Njenengan diwewayi. Lha, niku pasti bo bulurah kagungan kersa njenengan moro napam baten? Moro napam baten? Snadyanto itu undangan yang merga diwewei maro napa mboten? Lah sebabene napa jenengan kok maro? Ewah. Nek cara mboten maro jenengan pripun? Ewah. Isin sing sungkan ewah, pekewuh mboten? Pekewet leres mboten? Ki kampungku buluran nek nyau si jenengan kan ya kadang-kadang kala utawi sakrer bulura batik kagungan kersa. Kan urung karwan bendina nggih napa mboten? Lho, nuwun sewu. Nah awal dewa ini loh, kalau gusya Allah ini loh, diwawahi bentina, diwawahi bentina, bahkan tiap menit, bahkan setiap detik. Kenapa? Mungkin dengan ambakannya tidak oksigenis apa. Tidak gusti, gusti Allah. Loh awal dewa ini ke ambakannya tidak gusti Allah. Sama-sama suwene, orang tahu kita kebayarannya gusya Allah. orang nek bon saka Gusti Allah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Kuwi Gusti Allah wae ya pasrah ning ngene menungsa lho. Pasrahe maksude pripun? he mendung menungsa, aku ki duwe oksigen, lemu ambekan sak karepmu dhewe. Kowe matur nuwun ya karepmu, ora matur nuwun ya terserah. We salat karepmu, ora salat ya ka karepmu. Lho piye? Gusti Allah kurang menak piye? Ini kan suar gondroko kan yurasa-rasa no dewe besok. terus ngapa-ngapain, lahai deweki lo nopo nikmat saka gosi Allah setiap menit, bahkan setiap detik ambekan, seono nyawa, seiso dahar, niki nikmate gosi Allah meripat seiso nyawa, turu angler biar iso melek, niki nikmate gosi Allah bar lunggo ganti jengking, bar jengking ganti timpu, bar timpu ganti sila, niki sedaya nikmate Gusti Lha ngono kadang-kadang menungsa kon matur nuwun kok angele Masya.